sabet mutar. Ora ngerti iki klithih padake. Wah, nyawang sapa-sapa. Patene kowe padake. Ya konangan wong krocok bendho cengelmu. Nek ngaku-ngaku kaya ngono, ha, mate kowe. Kowe Dur diusung kuwandane digawa ning negara Ngastina. Diaturke anak Prabu Duryudana yen to wis entuk kurban tumbal kemenanganing para Kurawa. Arep ora ikhlas sing baku entuk patine wong sing gelem dadi tumbal wis ngono wae le. Nggih, ngestake dawuh. Oh. Wah. Raden Dursasana wong nyikara karo sak pepadane ora kaya sampeyan kowe menungsa kok ora duwe rasa kamanungsan babar blas aku wis wegah dadi tumbaling Kurawa parandene aku mbok pateni kanthi siya kaya ngene nggonmu golek tumbal ora ketrima dening panguwasaning para dewa lan titenana aku ora trima atiku karo adhiku Sarka ora trima mung tekan semene Seksenana sesuk nek eneng perang gedhe Bratayuda lumadi aku bakal males hukum lara wirang kalawan kahananku iki karo kowe Raden Dursasana patimu ya mesti bakal ngrekoso Raden Dursasana. Apa iki? Wah. Man, merinding kula. Merinding apa? Lan swara sing aku Sarka karo Tarka sesuk ajeng males kula teng Bratayuda. Kowe iki wong modern kok percaya kaya ngono kan. Heh? Modern. Kuwi rasa digagas, kuwi sukma sing nglambrang. Sukma nglambrang kuwi kokean cangkem. Nggih, wis. Ayo bali nang negara Ngastina le monggo kula dherekaken wae.